Cil, manut kowe Cil, cepate. Napa nek? Cara Bali apa cara Bali man. Oh, Bali. Ini kan hari ini. Terus kae sapa sentem apik. Lah percil unul-unul enak ya Bali unul. Awakmu ki lho cara Bali jogetane. Aku ki wong jogetan Bali paling iso ya aku tok. Bali. Bali ki enak sing kaya arep nyolong titik ngene. Nek ngene. Mlakumu kaya maling kuwi lho. Dadi banget nek sampean Piye? lagu apa kuwi? Ngene kaya wong telonan. Lho kuwi pancen yo penghayatan lho, Cil. Tapi lho Kang, kuwi video klipe apik lho. Lho, kuwi jenenge apa ngono kae ulat-ulatan. Terus ulat tenen. Ya. Ulat Hongkong. Terus ulat sutra. Terus ulat bulu. Kowe bangsa uler, tiroken lah. Adik, Niken disapa Cahayu. Nggih. Ya ampun. Selamat malam, Papa. Nggih, selamat malam Cahayu. Ya, alhamdulillah kita ketemu kembali. Iya. Kemarin kita ketemunya di gereja mana? Gereja GKJW Di Malang. Malang, Ning iya. sono. Iya. Iya. Alhamdulillah, Papa kangen sama Niken enggak? Lah yo kangen lho, Nduk. Lah kowe dikangeni nyang apa tungguh ning kene kok terus papa kok pleroki nganti aku terus kudu mlayu nyang apa? Kok ngene yang apa? Apa nyawang papa kok nyelot nom apa nyelot anu lho? Heeh. Ora Papa nyelot tuwa. Lho, tuwa kuwi metune karo Pak kami tuwa. Dadi aku kancaku kuwi para perangkat-perangkat. Percil nyelot tuwa apa tuwek apa nom? Percil. Ya. Nyelot Mengkeret. ndak. Napa? Jujur, Dok. Jujur. Aura kejahatannya kuat. Berarti dirimu iku Kok suara kejahatan kuat iki lho. Kowe kok ganas men to malian kowe. Kayak ndak ada aura positifnya gitu. Negatif Oh, terus. Iya. Hati-hati lho, Cil. kamu itu negatif. Lah sing positif Karena aku tuh bisa merasakan sesuatu. Aku tuh Iya. bisa merasakan isi hati seseorang. Ini bisa jenenge melihat apa? aura. Papa kan lahir batin terus ning nggone Niken. Ah. Papa hi sayang ning aku. Lah yo, Papa. kaya aku Iya. barengan iki kan Sampean karo lahir batin karo aku ya. Tapi kaya Om Percil kaya aku merasakan Piye? aurane negatif banget ngono lho karo aku ki kaya sawangan to. Aurane negatif, sawangan wajahe abstrak ngono lho. nggak bisa senyum gitu loh, Ya, kayak Cil. marah-marah terus dari tadi. Iki Nggak apa? bisa happy gitu. Malah nyekebek Setiap gitu. padahal kan semua di sini kan juga kerja. Oh, bahagia. Pengrawit ket sore mau yo soro malah tanggapane malah ket isuk nganti tekan sore nganti tekan isuk. Lah, yo, Ngono to tak kondisi pengrawit. Terus dalang kan ya soro. Soro. Kan sore nganti esuk ya Iya, Pak ya. masa bengi utuh. Semua itu kerja sama Kerja. kerja sini kerja aku kerja. Tapi dia marah-marah terus Loh, dari modelnya- tadi kayak nggak menghargai pekerjaannya. Gak gelem senyum. Gak gelem senyum. Nggak mau senyum. Dene kan tau wajahe kaya nganu. Ngenyek tau kowe, diomong ini kan malah ngenyek tau, nyekebek tau kowe. Oh, kaya bawange wedhus modele. Marah-marah terus kan mengundang apa? Aura negatif semakin itu. hitam dan wajahnya menjadi abstrak tidak Sik kuwi aura apa ya, Nduk? Aura apa Berat-berat. ya? anu Joker. Tadi Om Percil kan juga miso-miso itu yang itu dia apa? bisa- Endi? Cuk, itu tadi Lah. kan Oke, nggak oke, boleh. oke, Kan tahu di ya, sini juga penontonnya kan nggak orang tua Nggak aja, orang tua ada aja. anak kecil. Nggak boleh bilang cacok-cacok gitu. sebab Nggak ngomong boleh kamu, nggak boleh bilang cok gitu. Lah boten pareng Aku Gak lho. oleh ngomong cok, gak oleh.
Sing ora entuk ngomong apa? Lah sing okehi awakmu lho, Ken. Aku lho ramuni blas kowe cok tak hitung ping 7 ya. Lari. Gak boleh. Jadi ora oleh ngomong apa, Dik? Cok, gak boleh. Ping 8, kowe ping 8. Auramu. Aku lho saiki wis gawe aurat. Aura jahat malah. Itu aura Aku jahat. susu jandu ya. Meskipun sampean itu senyum, tapi batinmu itu Nggak teko tidak jero. iya, tidak lahir batin senyummu. Jero. Ya kan, ya senyum kan. itu harus Gak keluar bisa dari hati. ngomong halus tuh gak Berarti bisa kudune dia. sih. Kudune halus. Kowe ora iso omong halus. Aku ngene iki wis teko jero. Gak boleh ngomong. Hei, ngono gak boleh. Lah terus piye isone? Ngene lho, Kang. Loh, nyentak. Sama ini Ngete. nyentak. Ra ngono kuwi. Kamu itu harus tahu yang kamu ajak ngomong itu Niken Salindri kamu Nah, harus nek tahu. untuk kancane ya ngono kuwi. Sadar awakmu kan adine kudune diwaris sing apik ya ta. Kowe lho ngomong apa? Jangkrik kuwi Iki om. adimu, Kang. Aku lho ngomong sampe kangelan. Loh, ya kan nyentak toh. Aku lho ngomong kangelan. Nah, sing halus. Dadi cah cilik-cilik iki gak apa jenenge tidak takut. Tidak memikir kalau negatif. Niken. Iya, gitu nah, itu cantik ngono ki tuh. jenenge halus. Iya, enak dipandang. Iki kaya cacing dipanasno. Ora ora ya uang lho momone iki. Yo kudune ngomong cah cilik. Iya. Aku karep aku karakter ngene iki, Ken. Ya nggak boleh. Kamu tuh kalau ngomong sama orang lain nggak apa-apa sini jelek. Kamu tuh ngomong sama aku. Oh gitu. Berarti Adimu gak wedok. usah. Stop, hidungmu muncul. Wis arep mbok resiki iki lho. Mau resik Iya, Nah, Lagunya apa? halus ngono kuwi lho sing bener. aku mau nyanyi lagu Bawa dulu. Suwe-suwe aku kok gila. Lagunya Bawa. apa, Dek? Aku mau nyanyi lagu yang halus dulu. Halus. Ya, Tepung terigu. enggak, bukan itu. Apa? Aku mau nyanyi Bawa. Apa? Bawa. Ayo kayak video video. Iya. Omone aku sampean ngomong ongker ya, aku ngomong ongkek ya. Iya. Nah, Ongker. ongkek. Ongker. Ongkek. Aku sih kok gendeng bahasa. Cek, aku tak melu karo iki. Aku manut gendeng. Aku tak melu karo iki. Jajal kowe, aku ongker ya. Nggih. Kowe ongkek ya, ongkeke dengkek lho. Nggih. Ongker. Demi ongker. Oke. Nah, Orang ngono. Ongkek gak ngono. Jangan teriak-teriak. Siapa yang teriak-teriak? halus. Kita harus Ini kan. Adine wis ndemok lambe potonganmu. Iya. Halus. ya. Iya. Enggak ongkek gitu enggak. Oke. Ngene lho. Ayo toh, Pak. Ongkek. Oke. Berarti kalau nduk nikane saya kudune sing halus. Iya. Ora oleh ngomong kasar. Ya. Iki mumpung sowan Pak Soliudin, Pak Dong. Kalau momongan halus ngono kuwi Cil karo. Oh ya. Nanti sama Pak Dangkal nanti itu Pak Dongkol. Gak oleh nesu. Gak oleh nesu. Pak. Kenapa? Pak Dongkol. Kenapa tadi Bapak seperti itu? Gak tahu aku. Padahal omongan karo adik ya. Papa kilap, mohon maaf. Papa kilap. Dongkol. Pak Dongkol, Pak Soliudin. Itu masih terlalu keras, Bapak. Pak Dongkol. Kenapa? Kenapa Pak Dongkol? Kan kalau bahasa Indonesia jadi dangkal. Oh bukan, kuwi nek basa Indonesia dangkal, nek basa Jawa dongkol, Indonesia sama Jawa dari dengkul. Coba bilang Bapak dong harus sama Pak Dongkol. Mana Pak Dongkol? Itu. Yang hitam itu. Bukan. Itu anaknya. Kok hitam? Yang sebelah kanannya yang merah. Yang pakai baju merah. Iya. Iya, bajunya hitam sama merah. Iya kok. Mlakune halus, Sil. Iya. Mlakune halus. Ayo Dek Niken. Pak Dongkol. Minta Pak. Kalau diterakne kan lho kowe iki. Niken. Pak Dongkol. Pak Dongkol. Oke. Tahu maksudnya Pak Dongkol? Ongker. Apa itu? Tahu maksudnya Pak Dongkol? Apa? Karena dulu pernah jadi lurah, jadi Mbah Lurah Kol. Dongkol. Sudah jadi lurah pernah. Heeh, beda karo kowe. Percil ya diarani dongkol karena ora munggah ke kelas. Peng. Wenye aku. Apa? Kamu harus halus kakak. Kowe ngejolokne aku.
tapi harus tetap halus. Iki lho, dalange ngejelokne aku. Mohon Kok maaf. kurang ajar kowe. Lah, Aku kilap, Cuk. Aku kilap. gitu gak apa-apa. Aja melok omong matamu. Matamu dhewe. Matamu dhewe. Ora apa-apa wong kabeh duwe mata. Om Percil goblok. Aku mau ngomong dulu sama Pak Dongkol. Iya nih kan budek. Lah sumonggo. Monggo Dek Niken. Pak Dongkol, terima kasih ya Pak ya. Halus. Karena sudah memanggil Niken beserta Pak Rudi Gareng dan rombongi. Semoga Dan rombongan. Rombongan. Rumah sama aku bakul bakso ye. sabar Rumah dulu. samu aku bakul bakso keliling ye. Gendeng kabeh. Pak, kudune ngene iki nganti engko esuk lho nggih. Enggak boleh. Mangke Papa kan selalu menuruti apa yang Niken mau. Iya. Coba Papa tokkan itu wayangnya Baladewa. Baladewa. Tokkan. Iya. Tokkan listrik maksudnya. Keluarkan, Itu keluarkan. Oh, keluar ya. Keluarkan. Wayang Baladewa. Iya, sekarang, Apa, Cil? sekarang. Cil, Yang nyentak-nyentak itu loh. iya Cil. Ya ini kalau ini kan wis kon ngetokne iki piye, Cil? Sudah, ayo mana? Yang ratu itu loh, Pak. Ini. Nah, iki duduk Baladewa. Bukan, ini. Nah, iki duduk ya. Ini. Ndi. Tahu nih Niken? Beda wi. Iki slentem. Sengkuni. Mana? Sengkuni aku. Baladewa ini ora katut to. Kelihatannya Oh, Bolo- enggak ada. Baladewa. Selamat alhamdulillah. Ada. Ndi, ya wong iki kan ya tau belajar ndalang karo Baladewa titen. Ngarep mana? Etlek ngarep. Itu. Oh, ya Cil, kalau Cil. Itu. Ya sik. Itu. Ya sik to. Eh. Ya sik. Sabar. Wah, Itu. sik to kan. Sik toke. Sik kan. Saurana nduk. Ya Allah Baladewa kok. Bener. Anjurit lo. Ayo, monggo Bapak. Coba gimana? Biasanya Baladewanya itu bicaranya gimana? Apa sudah mereka saya mau ngomong saya bapak baru rapian orang percuri apa kan Bapak Kalian ada dulu, jangan kayak gitu. ada Harus adik. Baladewanya harus spoken. Oh, Soft spoken. Iya. Amo suram ra. Aku koclok to. Karena ini ada adik, Pak. Cil. Nulungi kok malah ning dhuwure tak sowamblok rumah aku. Aja nesu. Nulungi aja ning dhuwure. Pokoknya niki ngantos enjing nggih, Nyanyi Pak. apa, Dok? Ora masalah iki kan nembange Bawa. cara ngene iki ye. Iya. Bawa. Nembang nopo, Dik? Bawa dulu. Oke. Yang Iya. apa kok diarani bawa? Karena nih kan soft spoken. Spoken. Apa ya? Spoken. Gak enak hubungannya. Oh, Enggak enak. spoken. Bawa ki nyapa kok diarani bawa ki nyapa? Karena tidak ada pengiringnya. Dadi nek dhewe Dewe jadi bawa. bawa. Percilmu rene. Among diiringi kalih gender. Percilmu rene karo sapa? Aku kayak koncone aku duduk bawa aku. Berarti sing Ben. bawa aku berarti. Ben, wong kuwi sing bawa awakmu. Pamatur sembah nuwun nggih mugi-mugi kathah rezekinipun. Amin. Sehat selalu awet leh momong anak putune. Amin. Kagem mantene mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah. Cepet diberi momongan langgeng ngantos donya akhirat. Amin. Soale mantene menika polisi karo TNI lho. Oh, Dadi nek ngantek percil karo awake dhewe nek ing lawak ora lucu tembak. Kaya ngopo rasane? Kaya ngopo rasane? mau
Kaya ngopo? Adikku, Mas. Mas. Mas, nembakmu jangan gitu. Tembakmu nggak boleh gitu. Dadi ngono Harus awake dhewe halus. ora lucu, ora sukses tembak. Dor. Jadi aku kagetnya juga sasepakan. Lha tak. Yo, kula aturi bawa. Bawa ke Pelok 6. pelok 6. Pelok 6. Kula ngerepek nggih, Pak. Oh, mboten masalah wong saiki iki. Enek cantolan apa ora nduk Cahayu? Hah? Enek cantolan anu. Ndak enaknya cantolnya kene. Iki raine iki. Enggak mau. Kuwi Sini kamu timbang kamu nganggur sini. Oh, iya, Ayo sini. Bentem. Nah, dadi anu lah cara anune stand book. Waduh, cagake loro. Duduk dong, nanti semua orang nggak menatap ke aku, natap ke kalian. Nutupi wajan, Agak ini, agak atas. Jangan gitu, gini. Duren. Ya, kenduren itu. Pak Cil, Agak atas dulu nih. turutono ayo Pak. Karo adik. kudu kalem. Kamu ini irungnya jangan kembang kempis. Kalau disuruh itu harus lahir mati. Jangan gini-gini. Pak Cil, yang sabar sama adik. Sabar matamu. Nah, gitu. Ayo nggak cepetan apa-apa. aku mau bawa dulu. Irung diobok-obok Pak Dalang. Enggak Nah itu salahnya irungnya bisa buat itu lebongan Bisa apa? untuk tandon. Raden. Bisa Ini- untuk tandon air ya kan? Ini Dik? ada upilnya. Emanipun Yayi Mas Akrami Capek belum? Emanipun Yayi wis akrami. Capek. Belum. Son engkang garwa Jan Agem kaya- bapak lan ibu anggen hameng kuwati tansah pinari. Udu iki lirike. Catetane kok malih. Mbok molak-walik. Ini matane Mas Percen. Aku gak gawe kacamata PC. Stand booke nrudus. Mulak malik. Ya. Wangan yang rocet baik. Keju ya Kang. Iya. Sabar. Iki agak cepet gak bisa ya. Gak bawa bisa. Bowo itu harus diresapi. Iya. ini. Anjir. Bawa kudu dikapakne tem. Harus diresapi. Om Percil, Dalam. ambilkan tisu. Oh, Tisu, iya, tisu. iya, Cepat, iya. cepat. Adik Cepat. juga Cepat, adik. cepat. Adik juga harus halus. Cepat. Cepat. Langkah, laju, cepat. Oke. Wes, sudah. Sudah. Itu kamu makan. Makan tisu. Sulapan. Sikilku nanti ya sitoke. Wah, iki. Kakak, jangan lupa dengan tugasmu ya. Oke. Asline Lupa deh. slentem likaten. Prandeni maksa sokor jabal ni masuka nanggepi. Pak, batuk juga harus halus. Iya. Batuk Pak Haji, minum beledek.
Putri. Ambiarno ning telak kaya. Masih berapa foto lagi, Adek? Tenang. 1 2 3 4 5 6 7. Mati. Amin. Matane. Matau dewe. Jangan ya. Sesama teman jangan saling memata-matakan. Pak, jangan banyak cakap nanti Pak. lama. Nggak apa-apa. Yo lanjutkan. Ayo ta sambung rasa. Ayo ta sambung rasa. Nanging wanci dalu. Kenapa semakin merosot? Sini. Niken. Cah loro ki ngrasani kowe iki. Ngrasani. Kowe ngrasani niken kowe. Enggak. Lah kok umi-uminya ngomongnya apa? Umi-umi ngomongnya. Aku ngomong keju. Lah kok umi-umi wong loro kowe ngrasani? Gak ikhlas sampean. Enggak Gak ikhlas ikhlas. ngene kan aku keju aku ya Ngono, kalem kaya. rada dhuwur. Ya. Tan ana ingkang rubeda. Ana ingkang rubeda. Nguntak tresna nadyan mung srana piranti. Arep Ini terakhir. Terima kasih. Semangat. Kamu DM-nya juga harus halus. Oh iya. Gambarmu Dicengkok bareng nyapu. Sing nyile. Kare sak kata mosok ora diwaca. Ya malah larang ngitu sak ngidu. Halus haru. Kok lak ngidu. gambarmu. Balenina. Kamu kembali lagi ke awal, Dek. Itu loh atas sendiri sinar dunia itu loh. Kuwi jenenge mereke buku. Tolong buangin tisuku dulu. Buang tempat sampah. Emanipun. Kok ngarep neh ku. Kowe ape geger. Ini kok balik awal lagi. Iya tadi kamu kenduren makanya aku tadi bacanya yang atas. Gambarmu. Tembange gawan iki ya, Nduk? Ya. Nggih, keong racun. Keong racun piye to? Sambung wanci dalu. Coba untuk warga masyarakat semuanya ingkang mapan wonten ing Purwo ngendi iki? Purwodadi. Purwo Tengah. Ndak, Bu. Purwo Tengah, Dek. Iya. Sing gedhe Pak ngapuramu Kang Mas Bapot janku jajan nang atiku sambungku mong banci dalu ngrupit dasaremu kalaman karamanmu Kang Mas Kamra titisake mure lestarine ati pirantine HP pirantine. tanana ingkang nyeruwe yo mangakibate
Pomotanan sita dadi kanthi dikapa mati. Oh. Iki kok digarap piye, Nduk? Manut panjenengan jaipong mlaku apa tetep halus ngeten? Bali, Om. Dalem? Jaipong mawon. Jaipong. Oke. Mendah paya yen tasika rip lan andika mesti kaya mulia jaran lair putri Celestia keras bisa nyuwaran diko tamesrana Leboke jaipong mlaku ya Bang Ayu. Iya, Yuk. Ana tetembangan iki menika sambung wanci dalu. Oh. Yo. Mahal wala. sing gedhe panas papusanku jak dadi wiraswara ae. Alah kula niku napa lho sobat. Ya ampun, napa? Apa? Ini apa? Boh, ini apa? Ini namanya telek lencung. Itu apa? Enak sinden. Itu apa? Sinden yang sangat viral. Tiada. Siapa? Oh, sini. Sini. Siapa?
Niken iki gelo karo awakmu. Kowe kok melu mlayu ki nyang apa kabeh wedi karo kowe kok. Iki sing medeni iki awakmu. Aku dhewe yo gila kok iso. Sing medeni iki kowe kok kowe melu mlayu. Yo nganu Rene yo weden ono. Weden ono terus. Malah kaya totok uwak kaya. Nduk, Niken gak tahu. Niken. Aku roh, iki Niken, iki kancane jenenge Niko, ya. Sanes. Sapa? Niki ya. Niken, aku kakakmu Niken. Kakak. Wiwit kapan Niken duwe kakak bangka? Kamu Nik juga. Aku kakaknya Niken. Nik KTP. Iya. Nomor induk keluarga. Saya ini kakak pertama Niken. Nama kamu Mananya siapa? mana kaca? Sun Gokong. Aku anak pertama. Ini lo anak ini lo pertama. anak pertama. Gak punya kakak. Aku yang keluar dulu. Oh, kamu bayi bajang. Sekarang udah keluar. Kamu tumbuh besar. Bukan bajang Niken. Aja lak nesu. Iki bocah cilik aja lak itu. Kowe iki sapa? Iki cah cilik aja mbok tak swodok dasar tak. Saya anaknya Romo lho. Romo Romo sapa? Romo no maling Niken. Aku. Kuwi lagu. Ngene. Iki sapa iki? Iki sapa? Ini adik Liti. Wah, Saya Liti silinder. oh. Kamu kenal Niken? Enggak. Lah, Ini lo nggak kenal sama kamu. Sesama sinden ya, sama Niken. Iya. Mau duet sama Niken. Satu angkatan, Mas. Oh, angkatan. Sana Apa katanya Maksudnya tadi kakak, sekarang satu angkatan. Satu angkatan maksudnya satu angkatan sekolah. Kamu kok mau nyah manyi? Maksudnya Angkatan itu apa? dulu angkat-angkat beras dulu di pasar. Ora iki rumah aku satu angkatan itu bareng. Sinden Ora lho. iya. Iki Niken iki dirawuh kene. Cak Percil karo Cak Slendem dirawuh kene. kula nggih. Pak Soliudin. Aja banter-banter. Kamu harus halus. Halus. Kula nggih. Kula niki di timbali Bapak Dompeng niku pun Pak Dompeng sapa to? Sopo Pak? Dongkol. Pak Dongkol. Dongkol Dompeng. Gitu. Kowe sing nek Percil sing ngebel sapa kowe? Aku kan. Nggih. Sing ngebel aku. Aku juga, Papa. Sing ngebel ya aku. Lho, nggih. Lah kowe sing ngebel sapa? Jandu. Dibel piye kowe? Dindin. Nyapo aja dibel dinding. Mas aku. Dek, Asmane sapa? aspane sinten? Inji. Kula nika nggih sinden kondange Jawa Timur, Mak Cangi. Itu apa toh itu? Itu kenapa itu kok bisa dikelontrok? Itu loh. Sinden Ini kondange percontohan Jawa Timur. rambutan Aceh. Mengkap-mengkap. Bisa rewesi. Nyuwun sewu Mak Cangi. Oh sik to rene kok malah njaluk duit ki piye to kowe iki? Awake dhewe ning kene bersilaturahmi atur panglipur sabisa-bisane kok malah njaluk duit ki ya apa kon iku? Maksudnya nyuwun sewu ki aku iki permisi lho. Ya ngomong permisi, Mas. Permisi. Sapa sing mringisi kowe sapa? Mas nek omong ki to Mas iki bengi iki. Muni telek lencuk. Kok yo manut ae apa muni telek lencuk kok. Ngapunten. Liti Spesial untuk temanten berdua. Lah, Mas Arfi kalian Mbak Elvira. Niken. Kamu panas. kamu kejaduk. Enggak, aku shock lihat itu. Silit itu. Liti. Iya makanya kan itu si silit itu, siliti itu. Liti. Nah iya makanya siliti itu kalau disingkatkan jadi silit. Mulane kowe tak omongi kowe takon suwalan to jane ben ora ketok iki. Niken, Itu kamu sinden apa tumor itu? Kok tumor gimana Itu toh? bokongmu ndak roto itu. Ini sisian kok bisa Kowe ya. jane mencemarkan nama baik sinden. Sinden bokonge apik kabeh lha ngono kaya ngono kuwi jane. Niken. Iya. Lah kok iso dadi ngono to? Kotak mencong. Tadi ini dari rumah ini sama Niken. Terus Tapi tadi saya duduk di atas genset akhirnya lebar Niken. Letter. Kamu jadi apa? Sinden ora roto. Kamu di sini jadi bisa Dadi apa? Iso nembang. bisa Saged. nyanyi Nembang apa, nggak? Dek? Nembang apa? Nyuwun sewu Mak Cangi. Heeh. Kula niku tebe-tebe saking pundi? Saking papar mriki mawon. Papare Ya Allah kuwi cedhek no papar Kok kene kok. tebih? Nek mlaku lak yo adoh. Oh iya. Oh iya dia kan Sebagai- nggak punya kendaraan.
sebagai duta sakinah Indonesia. Apa itu? Oh. Dadi nek enek manten-manten ki aku Duta sering sakinah. penyuluhan aku ki kan selaku penyuluh kodok, Mas. Alah. Penyuluhan iki lho duta sakinah iki. Masalah pernikahan, Macangi. Supaya keluarga adem ayem. Iya. Contone piye? Contone. Niken sini Niken. Ya, Kamu ajak ngapain? Loh, Kenapa? kita bersama-sama tepuk sakinah. Oh, tiba sing ditepuki ora mek jingklong tok to. Sekarang bulan apa, Silit? Lit isi. Kamu Coba kalau ngisi yang enak dong. Lit? Nah, Nah, ngono. nggak usah Pak, nggak usah dikasih si, nanti mampu Niken. Ayo. Sekarang bulan apa kamu ditanya? Ini kalau nggak kalau nggak salah, kalau nggak salah ini bakdo mulut. Oktober. Oktober. Oh, Oktober. Pakai C ya? Iya, mayor Mas, mayor. Mayor. Masehi kakak. Iya, pakai C Kakak. Ayo kan. Oktober. Oh, Oh nyanyi. Enggak, aku kualik nduk. Oktober bernyapa O-nya apa? Kamu jangan bercondo dong. ya, ya. Bercanda. Oktober bernya apa? Berpasangan. Berpasangan. Dawa buntute. Pijet to bocah iki? Mas Agus. Nadanya Mas ya. Nadanya tepuk sakinah lo ya. Jangan membuat malu kamu ya. Mas Agus. Berpasangan. Oke, yuk. Niken diulangi. Oktober bernya apa? Berpasangan. Dawa buntute. Pijet to iki jane iso ora to? Iki manten loh. Kamu itu duta sakinah. Berpasangan. Kenapa berpasangan Berpasangan. dawa buntute? Kowe kok padha rundungane mantene duwe buntut. Ayo. Oke, ulangi. Kamu uteknya ngelontok ini, ngelontok di sini nih. Pasang dulu nih uteknya. Pasangkan deh Niken. Kamu diam. Iya. Kamu bisa ya? Iso dek. Wah, yo bujang ganong iki. Kuwi kayak model. Aduh. Cil, lu pecah. Rik, panas lho. Tapi apik lho iso nek musike tak. Nyapa kenapa Niken? Kembuk-embuk. Aku rek. Ojo kan. Dengan kepala bayi deh Ya. Niken. Betul, kamu lihat itu dulu. Saya masih Kamu lihat bayi itu loh. dulu. Kok iso kebut-kebut ya? Dek Niken suka. Nanti dibawa pulang ya. Kayak squishy. Iya. Kan kalau suka nanti tak potong bawa pulang. Mbok ketok nek aku nek rau piye sesuk. Kan. Ayo. Ayo, Gini aku sing ngene. Ayo. Oktober bernya apa? Berpasangan. Janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. Apik iki. Derek mboten jenengan? Musyawarah untuk sakinah. Derek mboten? Aku urung kenal Sakinah aku. Sakirun kenal mboten Sakinah? Sakirun ngono iki. Aku iki Bae dhewe. bae dhewe. Kok jare urung kenal Sakinah? Berpasangan. Ceng. Janji kok. Janji koko, plang. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Tanjung Perak Tepi laut. Oh iya, aduh Kak. Agak ngurusan. Nggak gitu. Ini loh yang bisa ini loh. Berpasangan. Bak. Saling kokop. Saling kokop. Janji kokoh. Kok iso saling kokop? Niken berpasangan. Bang. Janji sabar, jodoh kesusu. Sawae jembar, parine lemu. Nadane minor. Aku. Kan aku nyanyi sing apik kan. Kenapa? Lagu sing saiki wis aja. Nah, karo nganti. Ya mau ini aja. Oh. Niken. Jangan.
dia kadung naik ini. Enggak usah Masa nyentuh. gini kamu mau jadikan tim? Niken, Ya? timbel. aku ini seniormu loh Niken. Senior? Senior kok gak iso kaya Dik Niken. Lah wis disedot kene ya kopong Mas kene. Berarti goblok. Oh berarti ngelmumu bu enak tak. Nebang apa Ken? Lagu duluan. C Mas, C. Nah, sing nganggo Mayor apa musik. minor? C mayor. Mayor. Sing alihe ning tok. Cetok. Cetok berarti. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Ada yang kau tahu, rembulan kang sumunar dak seni tresna kang atuh tanan liya mangsi rasa sayangku. Niken, Ya, tak sogok. ala keri. Iki ya padha ae. Aja manut. Padha. Kuwi aja manut iki lho. Pak langsung. ngono, tak sogak. Ngono lho. Ayo. Ya. Cok. Budal aja. 3 2 1. Yuk. Nanti kasih tak sogoknya ya. Oke. Iya. Purwo Tengah. Digoyang. Pak Dongkol. Dongkol bersemi bam. Dongkol bersemi bom. Masuk di mana-mana. Ada lagi Ken Salim. Juaranya Indonesia Top. Ada Mas Nanang merem. Oke. Keturunan wonge. Yo. Anaknya ayu utama ngambara roming kusuma mulai
Oh gitu. Jadi karena besok Niken mau ke Jakarta Oh, ke pagi. Jakarta, Iya, Niken. pesawatnya jam 6. Oh jangan lupa itu Liti dibawa ya untuk Jangan khawatir nih, untuk Ken. bandol pesawat. Nanti saya yang meneruskan, ya. Ah, Maksudnya kamu nggak mau ikut aku ke Jakarta? Enggak ikut. Kan kamu kan jadwalnya kamu yang nggak besok ada. loh. Di Nusa Kambangan besok ditembak kamu ya? Oh bukan. Dia yang Mas. digigit ular. Bukan ya. Bukan ya. Apa dia Nggih. yang Nusa Jadi Kambangan? sesuk ning Jakarta. Iya. Langsung aja, berarti langsung dong. Langsung. Iya. Oke. Satu tembang lagi apa sambung? Iya, aku maunya gitu. Apa? Mungkin ada request apa? Sebarang dari Pak Dongkol mungkin. Hah? Aku disuruh sabar. Memang Maksudnya Kan aku Banyak dari cobaan, tadi udah Niken. sabar. Iya, kamu itu harus sabar, ya. janji Iya, sabar. aku dari tadi sudah sabar loh. Mak Cangi, mangki kula nggih namung limbukan mawon. Karepmu. Iya, karena besok dia mau ikut aku ke Jakarta, Papa. Loh, rencana untuk apa kok dibawa ke sana? Tiga Iya, ganjel. nanti kan itu tiket pesawatnya kan habis. Iya. Jadi kamu aku mutilasi dulu di koper, nanti aku ke Iya. bagasiin gitu. Ya, jangan lupa dibuang di laut. Iya. Kamu jangan Murti Sari Dewi Sari. mutilasi. Tembangin apa, Nduk? Manut panjenengan. Sabar. Sabar. D. Ngene iki lho. Coba dulu. Lho iki Hengki tahu nyanyi lagune Kuncine Raro. Loh, Lagu Kuncine apa? Ya kunci Lambang Sari. lagu sinarengan lah kok iso teko kucingku telu to. Iki lho. Hengki ngawur. Sinarnya nopo to? Kucing. Kok kucing kutel. Lagunya subur. Sabar. Duh sayang ngapuntene saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayain mbok kepiye carane. Wes. Sing sabar. Oh yeah. Kita harus sabar jangan menanti menanti. Ayo Mas Anto. Ala kiye. Ala Antare Mbak Eka. he. Kita he. Ala piye aku ra ero jawane. Huba. Saben dina rasane ra karuan ombe kopi lagi ning rasane pahit tenan mangan mangut lele rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok ya sampan lenesu nesu kabeh iso rasah kudu nganggo metu suwe mandar paras bagusmu ndak beda karo atimu rungono kembangan manisku sayang ampun saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane tak upayake mbok piye carane
joget retro-retroan. Manut to karo Cintaku kaya sampang nesu rasah kudunganku mana paras aku beda karo atimu Lara weteng ya. kangen manisku sayang duraka aku ya nadyan kanane putra aku bakal setia ora mungkin mandua kesuwun sampun ana kancanine saben dina sayang ngapunten saestu yen saged nuruti Terima kasih. Oke, thank you. Tepuk tangan yang meriah. Ayo kuwi pomong ngarepe tembok lak kejaduk ini dok. Oke, pinarakan yen Cahayu. Hebat lho Niken iki. Wah, 3 kali. Kalau wingi wonten lho tangga kula penyanyi nyanyi sabar niki mlebu rumah sakit. Lah kok iso? Cahaya asma to Mas. Nyanyi sabar iki ora enek titik komane to terus. Terus akhirnya Semaput, Pak. oh, Ojo pemenggalane